Kalajengaken adicara salajengipun nggih punika wonten bintang tamu niki nggih Cak Komet CS. Sumangga kagem Cak Komet supados persiapan nggih. Yo, kita sambut Cak Komet CS yo. Bareng Mbak Sinta Seviana juga ada Piswan Audio. Cek, lho. Ora kowe iki dinane iki kok ora kaya biasane to Mas kowe. Nyapa lho? Modelmu kok mblunus nyapa kok bingung ngono cae. Ya ndandap-ndandap no wae dhewe ra di omongi sik karo Pak sapa to sing nyarno mau. Kaya wayahe sapa mau jere berjaranan. Lah iya. Mongko ki mung berbujangganang lah kene cek rokok rung nganggo popoe. Aku ya ndadal lho wayahe lho aku. Kowe cek krungu lah aku pas cek randuk turu seporotan katok andek lah bingung to. Akhirnya jari kualik kabeh. Ning ora masalah. Tur luar biasa loh Mas dalu iki. Apane? Aku lagi metu kowake tok deyel ngono kon terus dikei anu lagu niki mau to. Iya. Pak Jamadi iki luar biasa sing gadah damel. Ngerti nenek dagelane Komet peh digaweno panggung steril standar nasional Indonesia. Anti jeplok kowe dina kindang. Kowe ape gelundungan, ape salto klakon dina ki jebol ndasmu. Paping. Lho, iki paping tapi nek ning kene jenenge panggung. Pak Jamadi. Ke panggung kok paping. Ora masalah kan malah ketok jembar to, Mas. Jembar pi aku gedhing karo Pak Jamadi. Lah nyapa kok gedhing? Lah ngene iki biasane awake dhewe ndur panggung. Ya. Ngene iki awake dhewe ketok endi ngono ya. Aku nek gak gara-gara Pak Puji ora kudu rene ya. Lho, piye ta aku ape ra teko lah kok awan mung ditransfer alhamdulillah. Nggih matur nuwun akhire ya budal nyaur utang. Iki wis ya Kowe ditransfer sinten? Pak Put. Pak Puji? Nggih, Di awan. heeh. Lah aku piye? Lho, lah enak apa? Lah gak yo entuk bagian to wong aku gandenganmu. Lho lah kowe sing ngejob sapa? Lah jere mbok kon teko. Lho lah aku karuan Pak Puji telepon. Sik piye Pak Puji Telepon. Kowe ditelepon piye suarane? Ditelepon apa to? Nomor baru kan dereng gadah nomor. Anu Kosong pira ngono lah. Heeh. Sopo iki aku ngono. Lah kok aku lho Mas, aja sembarangan lho. Wong Pak Puji kok mbok takoki sapa iki? Lho ora ngerti tak kira kanca mendem. Lho kanca mendem. Maksudnya kanca ngopi. Kanca ngopi. Heeh. Lah tibake. Dadak Pak Bun. Terus enek apa? Mbok takoki piye? Anu tanggal anu kosong napa mboten 13? Kosong Pak ngono. Wes iki jelas ki main geden Agustusan iya ta? Iya ta? Tak pikir-pikir kok wis Oktober aku ngono. Apa nggih Mas main kali reok nggih? Lah dalah. Iya ta? Lho ya Ya to. ngene iki lho. Wong iki kudu iso menempatkan situasi. Pancene bener Mas. Yo ngono. Melok toprak, Ya kudu iso dadi kaya ketoprak. melok barongan, Kudu iso kaya barongan. melok reok. Ya kudu iso kaya reyok no Mas. Wong jenenge dagelan iki kudu iso apa nek ngarani? Aku iki jane trauma. Trauma kenapa?
Reok bluro kali ya. Ya nyapa? Sing pisanan besok ki apa sing nganggo anu ki? Warok. Masuk. Iya. Wonge kok wedi awake keweker. Gagah to. Iya, bareng jenenge Guambli semangat ya to. Iya. Arang-arang tanggapan. Iya. Walah nak joget ra umum. Heeh. Brengose kecer to. Heeh. Bareng brengose kecer, jaran ngono iki. Warok lho padahal kuwi wedi lho awake. Bareng brengose kecer. Jaran. Brengosku nanti cah ngono iki. Walah kuwi jenenge warok salah pergaulan. Warok kok malah dadi banci kok apa piye kok omongan. Nyatane ya enek no. Enek piye? Alhamdulillah ngoki Alhamdulillah, paling piye? tidak awake dhewe main nang gone juragan Palawijo mulih gawane kacang ijo beras jagung. Iya ning Palawijo kok Heeh, nek engko ki awake dhewe mulih jelas nggo tempe. Lho. Kok iso mulai nggo tempe? Nyapa kowe ngomong tempe nggo tempe Lah maksud iki ngopo? anggone lek ton tempe to. Lah nek Pak Put ngomong ngono aku wis paham. Wis paham piye? Templokorjo hafal aku. Sapa? Piye to? Kowe ngerti? Segone Kenapa? Suguno Iya, toh. masakane luar biasa. Punel rawon nek daginge kok tekel. Gede-gede. Sik to kuwi daging apa marmer kaya tekel ki Ya nyapa lho kowe kok. turu wae. Turu piye to kok Sing adang kowe ngerti. Sing adang apa? Burani. Wah, murae. Segone iki iso punel tenan. Kowe iki lho diguyu ku lho mbok awur kuwi. Tenan lho aku nek daerah kene pokoke biasane lho sing adang kuwi burani. Nah. Lah sing masak, Sapa? sing masak anu bukis. Ki sapa? Kiswati lho. Biasane daerah kene kono. Mbok nek saiki sing masak liya aku gak ngerti. Kuwi biyen saiki beda. Bagian kebersihan belakang ngerti. Bersihan sapa? Isa-isa Sapa? Sarno. Kuwi perigel ora kaprah. Kowe iki diguyu kowe iki perkara ngawur. Kok ngawur piye takono saking ngapalku. Nggih ta Bu, niki kebersihan anu Lek Sarno. Loh, tukang isa. Wong piring wis resik nak ndek kene kegiatan. Dilapi neh. Disai neh. Walah kuwi anu jak ning nggonku. Aku duwe cuci motor. Lho, iya to? Wis tak dina resik motor Gusi didol. Kabeh didol Lah arek sing nyucekno. Kowe kok wis apal to ning kene iki? Apal Mas alhamdulillah. Kula pun Alhamdulillah. enek nak karo tengah menit. Lah karo tengah menit. Lah nek ning kene aku tenan mlebu bleng rono mengguri wis tak apali siji. Apa? Sing tunggu beras kuwi. Sapa to? Mbah Warni kuwi wis apal aku. Aku mang jagong, ya Mbah Warni kuwi jerit-jerit aku mlebu. Tak kira wis kenal aku to, Mas. Aku lek ndritik takok Tenan kuwi. sing tukang abang sapa Mbah ngono. Anu kuwi sapa ta Le ngono. Tukang son aku ya. Kowe nyamar. Aku nyamar. Ben ra konangan. Iya. Lah aku tenan iki tragedi ning jero iki mau. Tragedi piye? Tragedi yo menjero tak apa takok jeding. Ben gapyak. Ben gapyak. Lah petuk Mbah Warni. Iya ya. Lah kok roh aku jurit-jurit to kowe. Lho nyapa? Lah engko nang rombongan iki ra dijak. Ora kok. Rombongan ki urusane Lah kok apa? Tak kira aku wis dikenal karo Mbah Warni. Oh ngono. Tibake aku lali ra nglerek-lerekanku. Cung katokmu cung. Weh ndelok Aku yo enak apa tambah aku? Apa tambah aku? Aduh matane kok iso mbok bedil iki piye urusane? Nyapa Mbak Warni mbok dono? Iya alhamdulillah sedaya masyarakat mriki sampun nguk. Sampun piye to Mas? Usone tak kira to. Niki alhamdulillah sing mirsani nggih samanten kathahé nggih Mas nggih. Nggih. Teng mriki teng mriku. Napa to Mas kok ruame ngene iki? Loh, karena ada hiburan yang sangat istimewa. Loh. Karena Pak Jamadi Gada Damel. Loh, karena di sini acaranya ada reok loh. Karena ada hiburan yang sangat wong ki kangen hiburan. Budaya sing diseneng. Ya apa lambemu kok mbayani malah kaya cintung bensin. Kata-katamu lho angel dicerna. Angel dicerna kenapa? Rame iki mergo ya gratis ora bayar karek ndelok Ya Bra. Iya, kok maksud iki yo enek Lho lah, bagian iya. kaya ngene kan Seneng seneng. derek seneng sesarengan kalian singo napa niki? Dingo ulang tahun, Singo Manggolo, singo ulang tahun biasa. aku maca kalu ulang tahun. Ki lho reoke. Nggih menika. Alhamdulillah Reok sumur pandan wonten reok singo Manggolo, tepuk tangan. Jenengan nak gadah damel pun mboten satepi-tepi nanggapa reok niki. Nggih. Sing paling tak senengi apa? apa? Singo Manggolo wis sadar nek
reok iki ya butuh dagelan dadi awake dhewe ya melu digeser. Ki awake dhewe ning kene golek pasaran ngono. Sing seneng ya pujangganonge mang. Nyapa to? Saweran ping 3. Apa enek saweran itu? Lho disawer ki mau ora roh kowe. Sing nyawer. Sing nyawer niku wau bapak-bapake. Piye Kowe roh disawer piro? Pira Mas? 20-an ketoke. Ya Tapi pira-pira alhamdulillah. disyukuri. Wujud kabulipun dalu punika nggih menika apa to? Lho kok apa to ki iki ditekakno kene ra cetha sing ditelepon jere kowe kok malah ra ngerti. Aku ditelepon kok berkaitan karo reok kok to. Oh, berarti ra urusan mbek iki. Ki acarane ulang tahun. Ah, ngono lho tengku tak tambahi. Tambah pira? Kowe iki angger nambahi mesti 15, nekano 30. Ku tambah rokok. Nyapa kok buka ngono? Nah piye iki kerpean rene iki wah potong bayaran tenan ki aku. Wis tak omongi to lek Jamati karo Pujiatun, bakul Nggih. tempe. Niki Ngono to. acaranipun kok weteng, Mas. Heh? Kok sapa to iki? Kecedhakan lho. Piye to maca iki? Sing adoh maca ki dadi lho. Menika sing gadah damel Pak Jamadi saha Bu Pujiatun gadah damel hajatipun. truk liwat Mas. Iki kowe iki apa ki jenenge Ambok kadoan templekno ki apa ya kowe. ketok lho kok Lah ya. piye to wong kowe pengen maca sing cetha? Hajatipun nggih menika ulang tahun Ulang tahun. cucunya yang kok loro to. Lah ya kok ping pindho nanggape. Lah nggih kok siji tok to, Pak. Ulang tahun cucunya yang bernama Abrizam Uswah Rizwan Prasastyo Putra nih Tegar. Pola yang bayar dadu. Dadu piye rek-rek sih kok. Sapa? Jenenge? Andane kok. Mawar templok kerja kan jenenge angel mentoyo. Helia Safia Rezata Taza. Kowe nek wis kudu metu ndang mengguri wae. Kok malah ngweden kok. Ya. Abrisa Mafaza Rizan Faresta Panggilannya sinten, Bu? Presto. Riza. Paris, Presto ki banteng ya. Faresta Putra Tegar. Panggilannya Riza nggih. Riza. Iki lho jeneng ki minangka donga Mas. Ya. Iki nek artine sakmene dawane. Masa Ora kaya anakmu mbok jenengno Prundul ki apa? lho Iki nyapa lho. anak-anakku dhewe kok. Ya ora masalah yang usia 3 tahun. Sing sapa? Sing Riza. Ya. Untuk yang kedua kalinya sholawat serta salam kami haturkan kepada Iki lho sing coke 2 tahun. aku eling pidato wingi kok ejeman ngono kuwi. Dungane kok. Sing kedua cucunya Hilya Syafia Rasyeta Nasya. Putune Mbah Jamadi dan Pujiatun duwe tempe. ditongakno. Muga-muga Dik Risa dadi bocah sing pinter, sehat terus, dadi cah sing soleh, apa sing dikarepaken terkabul. Amin. Amin, alhamdulillah. Niki ulang tahun, kenapa kok diulang tahun ki minangka dono rasa dono weweh Mas Mbah Jamadi menika pengen nekakno reok kados mekaten saged ngempalke para dulur-dulur kabeh masyarakat mriki. Nggih, leres pantene nggih niki pokoke sepindah malih nak jenengan ajeng gadah damel Singo Manggala siap niki bukan sekedar reok ning juga merupakan reok yang mempunyai sejarah yang luar biasa. Sejarahe piye kaya roh kowe? iya. Sejarah reok iki piye jajal kowe? Pemain-pemaine rung pahami aku ngerti sejarah reok Semur Pandan. Piye kuwi piye? Ala nak tak critakno, ya toh. Ha. Jam 12 luweh lho rung bar. Iya, Bra? Tapi ngerti sejarahnya? Ya ora no. Kowe urung tau dicipok gendruwo kowe. Aku lagi melok karo reok lho ya. Ha. Diomongi tukang kendang lho. Piye? Ali lho. Kali kae. Mas paling gak iki dagelane biasanya 2:30 no. Aku terus mak lap no piye ki cah aku no. Wis tekan kene Kok ngalahi wayangan. yo. Ning ora apa-apa bener awakmu awake dhewe kumpul reok ya iso dadi reok. Menyesuaikan tempat, menyesuaikan acara. Yo. Awakmu dhewe kan ya wis ngerteni kaya ngono. Niki dalu punika awakmu ndonga apa?
Wis lo awakmu. Maksudnya teng mriki badhe menehi napa kagem sedaya masyarakat mriki? Kok menehi piye ta awake dhewe engko ki arep-arep kok. Kok arep-arep piye to maksudnya iki ning kene iki kowe iki dadi apa ngono lho Mas? Dagelan lo Mas. Piye to ki? Maksudnya kowe iki lho iki ana acara piye ngono lho? Reyok ngono kok mosok ngene tahlilan. Piye to kok ngajak geger? Maksudnya kowe ning kene iki lho piye? Yo ngene iki. Piye iki kok Maksudnya ki ana acara apa ngono lho? ulang tahun. Lah ya kowe ndongakno apa? Lah ngono donga kok nangkap dagelan ya nangkap yai. Maksudnya kowe iki ape piye? Tarik aku to. Bocah ki kok ngeyel to Mas kowe iki? Lah kowe lo ngomong jere awor reok iso melek reok, jere awor ketoprak iso kudu noprak. Kowe apa iso reok? Reok apa nek gedene sak padha galon. Galon ngebleki Paling kowe to. bocah kanong ya cilik-cilik iso salto. Waroke aku. Iso. Lho apane? Lah jaranane aku tau melok biyen pas awakku cuwilik. Gak bongko jarane. Lah nyap. Awas sakmono gedhe dadi jaranan. Kuwi omonganmu dina iki kok gatel tenane Mas. Lho nek jaran lho. Di Kuwi lho. Mamah kuwi mesti wedok kok meteng piye? Ah menteng ya ben to awake jaran ndase kuwe. Kowe seneng nek anak duwe ponakan. Ambilkan ya. Ya hati-hati. Awas awas becek. Becek. Wah, warak pikang. Yang karat lho tak goblokno aku lho. Tiang kowe. Lah kok gede jarane timbang kowe. Lah iya kok gawe kok gede men to, Pak. Iki lho. Salah putih, Pak. Mriki mawon. Kowe kaya ngusung gabah, Mas. Kowe kaya ngusung gabah lho. Pun maka Nah niki, tak contoni biyen aku daerah Cepu nate nderek nek jaranan. oke. Melak reak kudu iso dadi reak, melak toprak ya kudu. Anu mastek enak iki. Dadi warok ta, Medi? Kowe kok kenal mastik barang? Piye ta ya kuwi mau sing tak ndot ceblok terus. Brengasku. Wonge mung ngene. Masa kuwi mastik brengas coplok terus. Aduh ya nanti ya. Omongane ndak tak halus. Mas, gambeli jaranan Mas nggih. Kuwi tenanan apa ora kono kadung semangat gambeli yo. Cerewet. Tamela bayari cerewet. Ali senenge. Saya ngendang sapa? Tak pateni lho Al. Sawangane kok ngenyek. Kowe kok ngece wong le? Iki guru lho. Elek-elek goblok kok. Gobloknya rasa melok. Oh iya, ora melok goblok. Iki guru. Mangsamu sampean ini pinter-pinter dhewe ngono. Mbak kira pinter-pinter nak wani kene aja muni. Kowe sing muni. Kowe nek wani Melok reok hula hulu. reok paling mau dicutuki tok sampean ki. Oh reok kok gamelane kate satru dua. Ayo dasar gabli kowe. Yo. Yo. Sik settingan Kaset paling kuwi kaset kuwi. tokore kok iso. Mbok wong golek pangan kok reno-reno ya. Ya iso ae ya. Yo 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 yo. Yo. Ah. Lo. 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 He. Ho. Yo. Woi. Woi. Oh. Oh. Wes. Oh. Oh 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 oh. Kono lo teko ngarep. Yo. Yo. Lo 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 yo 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 yo. Wes. Oh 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 oh. Woi. Oh. Lo. Woi. Yo. Wah. Lo lo lo. Oh oh. Oh oh iya. Oh. Aku terane tembang lu pengen gini. Nangis jroning atiku
ngerti koncoku kok rekoso kowe bangetan golek dhuwit saka kaya ngene anu pun kula tak patos-patos malih keliling do nang omah nguri kono to Sing enek sono yo kene tok. oh iya Liyane tutup. aku Ya, saiki ya. oke Yo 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 yo. Maju. Kuwi lho taline cekel engko ndek mendek. Ini rambut cekel mah ngetril rono lho tak Deri. Ndase kono lho, Met. Nih, ndasmu kono rono. Madhep rono kowe. Nang tempaki siji. Loro. Telu. Ayo. Ndase cekli ben gak mlayu. Ndase cekli. Ayo, ji, ro, lu, yo. Ayo, hey. Anu sing ngendang dono ae. Dono sing ngendang kae. Jong ngerusak tatanan ya Mas daranan kok gambarnya jedub-jedub lho kok modern kok jaranan modern kok tenanan tuh ini tumpaki Yo. kalau ditas kalau Ana Mas sing gurine dikai tentak-tentak jreng. Jreng, ngono ya Mas ya. Dadi ben ketok mandesku ngono Mas. tung tak tung tang tung tang tung tak tung tak tung tang tung tang dang ding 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 ya untuk maju Mas tapi ben kita padha kena jaluan piye kedang tok oh cerewet ngono ki tok delok pisan kas delok pisan patune ndek kecepet aku ya pengen. Oh iya ya. Ya sing mandes Mas, sing penak. Yo. Tung tak tung. Oh ye, aye, oh, seekor kera terpuruk terpenjara dalam gua di timur tinggi tempat hukuman para dewa. Matane. Tuman. Kenapa? Jarana nok sok sing apik to malah lagu rap. Lah jalukmu piye to? Kaya kowe mau lho. Sing kaya aku mau lho Mas, sing enek ngguri tak kagentak. Jreng. Jreng. Lah, Yo. kuwi seneng iki lakon apa to Riri? Golek panganan samplokan iso bar-bar to wis resah nganggo jaran-jaranan. Mas aja gambling ngono kuwi nek Mas kesana ndingane bar kondor lho. Ngenyek kowe wadi mbok omong-omong. Dagelan mbok yo dagelan penak waworsa nawar penyanyi melok bal-balan. Lho. Wong bal-balan iki kesehatan kok. Kesehatan kuwi nek ora berlebihan. Lah kowe kebablasan kok Aku budal ya gagah. Ben endi Met? Bal-balano. Bareng teko omah iki kok. Aduh. lah kuwi gak iso tanpa bola. Kamarku enek bale. Oh, Iya, Bra. saking pecinta Kamar bola. mandi gambare bola. Weh. Bojoku bola. Loh, bojo kok bola. Anu modelnya kaya bola. Kaya bola piye kok Jaranan seneng aku. Jaranan biyen ya nek lagune lho Mas. Enek lagune. Jaranan Jarane jaran lanang jaranan jaranan jarane
jaran lanang jaranan jarane jaran peci sengireng para menteri Doro bei bei sing numpak para menteri jek-jekno jek-jekno kok aku mento nyanyi ngono kok lah aku ora tau jaranan jarane jaran teci sing ngiring para teci sing numpak para teci jek-jekno jek-jekno trek trek turut kuno kekrincing kedebrok kekrincing trek trek kedebuk jedar bisa bisa kuwi lagu kuwi ora sembarangan lho Mas gamelane keramenan don aku sing anu Sing rada- garingan kendang itu Ya. iki nganggo Purwakanthi kata-katane oke nek i yo i kabeh nek o yo o kabeh oke ya siap ya ya jaranan jarane jaran lanang ang ayo sing numpak para demang sing ngiring para dalang trek trek nong jarane nabrak gedang pinter tak Ye. kowe kok yo iso cang ganteng iso lele putrane sapa nak mati Sampai nek gede pengen dadi apa sayang? bakul tempe Tak tuwapuk tenan lho kowe iki kok. jaran lanang Jaran lanang. nganggo Purwakanthi yo ang Jaran lanang iso sing numpak sapa Mang? para demang sing ngiring para dalang Eh. srek nong jarane nabrak gedang ang kabeh ya ta blek Ayo. Jaran lanang. lanang Ya ditumpaki. tumpaki jaran no. Pinter kowe iki ya. Jarane jaran wedok. sing numpak bakul lombok Terus Purwakanthi. sandale pada ceblok trek nong jarane nabrak tembok Pinter enak cinta dang kowe kok yo pinter lho Mas piye to jaran wedok ya sing numpak bakul lombok heeh sing ngiring sandale ceblok heeh trek nong Heeh. jarane nabrak tembok eh Purwakanthi jaran wedok Yo. yo ditumpaki tumpaki jaran no. Alah iya mula Aja- saking punika Ijekno Purwakanthine ijekno jaranan jarane jaran lumpuh sing numpak tiang sepuh sing ngiring nganti subuh trek nong jarane sikile abuh alah pinter Kamu beli ya sing gak beli sapa kok kemijilen lho jaran lumpuh sing numpak tiang sepuh heeh sing ngiring nganti subuh trek nong terus sikile abuh jaran lumpuh yo ditumpaki tumpaki kula saking punika nderek Sik sedonga wong jarane ijek kok jaranan jaran dingklang sing numpak tukang kendang sing ngiring tukang ngadang trek nong jarane kating glentang jaran dingklang entek ora gak beli kok aku tak geget, beli Mas. dhewe entek jaran dingklang kuwi ya yo ditumpaki tumpaki kowe kok yo iso lho Mas kowe mbuh jaranan jarane ajaran mati ayo sing numpak rang rumangsani Ya. jaran mati kok ditumpaki trek nong sing takok
Penak karek takok jaran lanang wedok lha sing mikir ngene. Nek iki muring-muring kowe tenan nesu. Iki selain awake dhewe ya nek bintang tamune. Oh iya. Piye to? Mosok to gak ngerti lho aku. Adiabani kok. Siarno. Saking pundi? Yo. Bintang tamu saking pundi? Engko tak omongi. Oke. Jack 1 2. Baik, hadirin supaya berbahagia. Malam yang sangat syahdu dan membedakan malam hari ini. Langsung saja tak panggil bintang tamu yang satu ini. Bintang tamu yang satu ini yang merupakan ulur-ulurnya Indonesia. Artis yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km. Dan artis yang satu ini mempunyai panjang jari jemari 5 meter persegi. Kuwi wong apa gak, Mas? Siluman gitu. Iki randok lebih dadi wong sing delok iki seneng ngono lho, Mas. Oh sing ado-ado mbek nyedak. Ben nyedak. Kalau ayo ning gone Mbah Jamadi lah kena apa? Nanggap penyanyi sikile 7 kilo. Loh, dadi seneng. Yo, ada siapa lagi kalau bukan si cantik? Yo, sepo. Genek jirine. Gek lho kok gek lejire cangkemmu enek bintang tamu tak tuwapuk tenan lho kowe iki. Tak perang kowe. Prang ya. Gak enek tenan iki. Sapa? Enek tenan. Yo sapa? Oh, iki spesial. Apa? Ada Mbak Sinta. Nah, neng dino iki tetep kudu awar kene awake dhewe. Iya no. Sing anu Mbak Sinta sini ya. Ayo. Ya. Yo. Sak mbok-mbokane apa piye? Cek. Kok digowo kabeh? Boe melu ya. Piye to sak tarangan melok kabeh. Lho, lah kok kelompok iki nyapa to tujuane? Pake, Pake melu. mboke, Mboke melu. misanane. Misanane melu. Sinta. Lah kenapa kok dikelompokno? Ya ben utuh. Kok utuh piye kok? Awas Duk, hati-hati Duk. Awas. Al. Kenil men to malah kaya warok mang. Sing bringose ceblok niku. Selamat malam, Dik. Nggih, selamat malam. Agak maju. Ini Mas Dato kan belum kenal awake dhewe kan wis kulino awar Wis ya, Bra. kulino, ya. Ngopi bareng. Terus? Piye to ndekane ider lemari brengker aku. Kok iso malah dijak bakulan lemari? Oh, Nggih, nggih. kenal. Paring asma Mbak sinten? Mbak Sinta Oh, pidalem saking pundi, Mbak? Purwosari. Oh, nggih, kula nggih cepu. Blorot kabeh. Selak nggih Purwosari kalian mriki. Sampean umpama iki jek legan urung duwe bojo. Sampean dipek kene gelem ora? Mau. Lho pikir sih lho, dagelan saiki ngerti dhewe Mas Dodok mau. Enek reok ya kanggo. Iya, Enek terus. toprak main kanggo, wayang enek kanggo. Duwe bojo dagelan padha karo duwe slep 3 gon. Tenan. Lah, Tapi nak usum wayah tanggapan. Iya, usum. Sura karo selo kaya merongos. nyapane merongos lho, penak bojo dagelan wong seni ki akale akeh. Lah aku misale kok rene tanggapan ya. Ya. Tukono kacamata ireng, kei tongkat karo bathok, gawa ning perapatan, laris. Laris kuwi nak rung sempat keterak dram to, Mas. Lah nak lagi budal wedes. Kowe ki ya musuh Iki dalam le. selimut. Ayo, Malam hari ini luar biasa. Iya. Iki asli piye? penyanyi anggota dari Singo Manggolo. Heeh. Heeh, ya. Kok roh? Lho, piye to? Tak awur no. Aku ki angger cedhak wong wedok ndredeg to, Mas. Kok ndredeg? Dadi ra ngerti piye to, kudu cedhak cah wedok ki piye. Kowe ngerti to? Ngerti. Carane mben duwe bojo utawa gandengan wong wedok sing cocok kaya bagus kaya aku ki cara mo cah wedok sing piye? Ngidoni aku kowe. Sing idone sapa to? Adik trocok. Terakhir cangkemku trocah. Maksudnya kayak Carane ciri-ciri ngene. piye? Pandang matanya jangan beralih kemana-mana. Kowe ngandel aku. Nah, ning kene. Dijajal kene, dijajal. Pandang matanya jangan beralih kemana-mana. Aku kok malah wedi to, Mas. Didoni no. Tuh. Idone kaya kintel ya. Yo aja terus mecicil ngono, Mas. Iya, piye? Kok terus minta satu nada, Mas, ngono. Oh ngono. Tadi koyo iku awakmu sing nyanyi ning tak tulungi aku. Ya ora? Oke. Ya, oke. Ngono kan jelas. Heeh. Tapi obahe kudu pas. Dadi cocotmu, Cocokmu dhewe kuwi. obah-obah ku lho, Dak. Iya, iya. Anu, Omong lip sync, dhewe. lip sync. Lip sync ya ya. Heeh, cek langsung candak kencete. Loh, gak gelintrangan. Ya tangan to, Dok. Mana kaki kamu? Duh, kok sikile? Tangan kamu? Nah, siap lho, Dok. Met. Aku gak kuat. Heh? Jeruk ki walah. Kowe iki wong pitik potong jane kok gamoh men. Tenan aku ora kulino ngene iki, Met. Lho, gayamu. Aku anggar tangan didemeki liyane obah kok. Pikiranku obah dhewe lho. Pikiranmu rewena-rena kok. Sinta, Sing apik. Iya. satu lagu buat kamu. Mungkin dengan lagu ini hati kamu Aminor, Mas. Aminor. bisa terketuk dengan Mas, Aminor, Mas. Mas, Aminor. jane apa anu ora krungu ngono to piye.
Siap lho ya, Dok? Iya. Mangga menika wancine subuhan. Ora tenanan yo. Iki jane sing kena tunggale kok kok. Ayo sin. Kayak mang yo kluro. Aja mati nanggap Lah kodhok. malah api iki to. Yo, lek pisan kas do. Asli lho. Selamat Mas, Anda mendapatkan 500.000 berkat kodok Telek mimpi. Wong kancane dianggap kodhok kok seneng men lho Lagu iki. sing anyar lho, Mas. Undang to sing tenanan, aku ki ngenteni tenanan kok sin. Sing tenanan nek ngrayu. Ayo. Aja dipadakno isun ambi wong liya mergo isun Tenan to. sing Kleru kok. Tenan to. Tenan to aku ra iso kayu kawit Gak aku ra iso. sabani. Sik Mas, tanganku kesleo. Kok malah diputer karo sing wedokane kok. Ayo, kenceng. Nah. Aduh lho. Urusane Kok dibatek sik to. gitu? Urusane tangan ambek ulu irung ki apa? lho kene dipijet lah saripe ning kene Sarap saripe. Sarap jadi sarip. Bocah kenes iki. sarap Ayo kene, sampean mutere rono aja balik, aku kesleo. Ya piye aku piye? Mutere rono. Kadoan kok Loh, so. mesti mutere kono lho ning Jawa karo Gayam ya. Ayo. aku nek tetep Wah, walah lah kowe ra omong siap met ngono siap, Met. siap aja dipadakno isun ambika Iki piye, mergo Mas? Kok isun sing sampurna Sik, Met, sik. Aku ketok ora jodoh karo cah kira jodoh gitu. Bocah piye, Met, aku nek ra Janet? kaprah kok. Kowe iki musera. aja apa lambemu lah aja dipedakno welas isun cocotmu kok gak obah angel iki diwarai nyanyi dhewe Kan dari aku ra iso kok, aku ngger wong wedok iki nyanyi lemes. sing iso sing iso Sing iso ayo, Nduk ya. Ya sak-isone. Kuncine apa ae, Mas? apa ae mergo kono wis hafal no Heeh. lah kowe penyanyi apa kono ditarik iso ora ngono Sing kaya batehku ngawi lho, Mas. Janan. ya ampun Yen aku kangen. suarane kaya kericak Penyanyi Mante iki ape nyanyi kuwi diatur pernapas. Kene lho. Yeah. Kene. Tarik napas, tarik napas. Iya. Kene lho. Wangel men tidak. Bisa kok Iki wongane madhepe iki, rono, Mas. sen ben mesra. Tarik napas. Tarik. Lepas. Nah, lho, mbok lepas kok ndi? To lambe to. Lho, kok bokongno. Kuwi jenenge nuklir Rusia. Bantah. Sing bantah sapa? Kobokong entut. Guru vokal kok dibantah lho. Kowe kira guru vokal, Apa ta? guru badak kowe iki. Rongkol kowe. Apa piye, Mang? Ayo. Ya, tarik napas. Suarane kok iso cilik melengking. Oke. Ngono, nek awakmu tarik napas pisan pindu dilatih pernapasan dada perut. Jadi nyanyi ora nang lambe tok. Pokok lho lepasen. Ngenteni aku bongkono kowe. Ayo tarik. Nah, lepas. Tarik sithik. Nah. Nyen. Ayo. Nyai. Ya ora. Lah. Yo panggelek no kok. Lah ya lah. Yen aku kangen. Bacete piye? Kok malah lali. Oh iya. Kangen karo sliramu. Suarane wae. Lumayan. Kok gak belum ngedos ngene. Suara api kok ngedos iki piye to ki? Lah piye ku samprit. Ya tunggu desel. Tak sawang-sawang. Sawang. Fotomu ning dompetku.
Iki. Aku ya iki. Iki. Yes, mulai setruk. Kangen karo siwamu. Ya. Ayo nyanyi lagi ya. Nyanyi apa tak baca? Ya nyanyi. Nyanyi. Nyanyi bisa nek toh nyawa lho. Tak alus-alus ketemu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Tenane. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Adekno Mas Wanto. Asik. Mas Wanto iki sapa? Ali. Ayo. Oke. Langsung hubungi di nomor di bawah ini nanti langsung dapat hadiah untuk Anda. Yuk, asik. Halo Mas. Iki lagune apa kok so? Kowe to manut kono. Caca do ning ndi kok sowo. Kowe ra krasa tak batin saben dina apa kalang fotomu ning dompetku. Terminal Madiun Ngawi. Tibake sampean suarane kok ya menak. Ya menak. Wis ayu, suarane penak. Wah, jan multi kelenteng. Loh, kok Talenta. Paling enggak yo ngekeki apa tutur apa ben dadi penyanyi sukses apa sinden. Pokoke kudu jaga suarane ya. Betul. Dijaga Nggih. suarane. Seneng nyinden apa dangdut? Kudu loro milih. karone. Loro karo. Oh, kemeranggan. Lah iki nak dangdut nak campur sari langgam ya sisan campur sari. Campur sari ae nekno. Ngono nggih. Nggih. Ya iki campur sarine ya dites sisan. Kita sisan. Bisa. Berarti nek umpama lewung, uyung, Iya, saya ya Mas. bisa. Ya, lah saiki 1 2. Duh. Dia mau ngapa? Ngomongnya liwung kok terus satu dua iki jurusane ning ndi to, Mas? Wel ora krungu iki mau. Piye? Dangdut Ah. seneng napa mboten? Ah. Campur sari seneng loro karone. Berarti kan kudu iso. Iya ora? Oh iya, Oh iya iya. nah, itu iso. Ya bener. Tapi iso ya sampean. Bisa. Loh, Weh. bisa ta? Cah modern. Ya. Dikasih apa ki? Ya kuwi mau. Wis hafal to? Hafal. Apal. Ya Mas. Ben dino di setel. Apa dibawani dodok tapi tak penging. Aja aja. Iya. 1 2 nek bawani sama. Aku anggur Anyaran. pitik-pitik do mati kok. Kok iso? Pagebluk kok. Ana jarane. Nggih, matur nuwun nggih. Enjih, Wis sampun. mudah-mudahan sukses. Amin. Sampun. Monggo. Matur suwun. Nggih, mboten kula terke mboten napa-napa nggih. Nggih, mboten Nggih, napa-napa. Gak kuat gendong kok. Nggih. Kripik gedang, kripik tela timbang golek aluk balen. Aduh, kok iso timbang Hari golek basah. anu kripik gedang Gedang, kripik kripik telo tela, sithik edang Waton waton rata. rata. Nggih, mekaten gegecekan saking kula sakloron niki adicara tasik dipun lajengaken tasik berantai-rantai Niki- adicara reok-reok niki. Niki insyaallah mangke rampunge sak telase solare desel nggih. Suwi men. Mboten nggih sak cekape mawon. Pindah malih didongake. Nggih, mugi-mugi. Ingkang dipun ulang tahune Mas De. Mugi-mugi diparingi kesehatan, keselamatan, ditebeke saking sambikala cedhake rezekinipun. Amin amin. Apa yang dicetakan bisa terkabul. Ugi kagem Singo Manggala muga-muga tetep telaten, tetep laris. Laris. Nggih. Sementing rukun. Insyaallah nek grupe rukun terus engko tanggapan yo iso lumintu. Amin amin amin. Pak Nggih. Jamadi. Pak Jamati Ngatur, mudah-mudahan sehat selalu, kathah Nggih. rezeki. Bu Pujiatun mugi-mugi tempene laris.
Nggih, pokoke tungane sing apik-apik. Bener tungane sing apik Nggih, pokoke nggih, niku mawon. Nggih. Monggo menika, monggo kalajengaken nggih menika sesarengan kalih Singo Manggala. Monggo Mbah. Mbah.